Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Kulot Channel. Kok renek powere? Renek powere, Bos. Iki ngene critane, iki mau aku lagi adus sore, iki kisaran jam 3, Bos. Iki Andi Nur Prabowo alias Darpong itu sama Mas Koret itu nenggon aku, Bos. Nenggon aku ki aku gak ngerti karepe piye, gak ngerti. Iki critane piye to, Pong? Halo Bos, bareng menaring channelku, Kulot Channel. Ono lho opening kanggo sale, Bos. Kok suarane cilik. Cilik to le, Bos. Ono terus le aku le. Pinggir liwat Bos ono to le. Gak terus ki ki enak apa ki? Gak ngene aku masih critane ki ya. Iki gorene apa rong ngateri anu. Dikai penonton to, Bu Mbak Rin, kerupuk khas Demak. Mbak Siti sing kai. Masa Mbak Siti? Mbak Siti ini cinta aku lho, Mbak Siti. Halo, mantap Mbak Nun, Mbak Siti gih. Mbak Siti. Ya, kas Demak pokoknya Bu aku. Ini apa aku dikai soalnya ini. Terus nunggu Mbak Rin, Pak Didi. Oke, nunggu Mbak Rin. Anter. Dan aku ceritanya ya harap tuku anu lho. Beli pesen takjil gue nih Pak Mbak Rin. Kolak ya. Yang gue manut apa? Ini soalnya orang ketemu Mbak Rin. Ini gue bagi-bagi takjil besok ya Pak Di. Yo. Bisa sampe niso toh? Bisa. So. Tak antre gawe anu gawe teng-teng. Oke, lagi berhubung Mbak Rin cek rewang acara apa toh wong e? Yo rewang masak, masak nggone koncone, nggo koncone ku Pak Mantri wong perhutani jirine yo arep buka buber-buberi buka bersama wae lho. Yo kuwi antar organisasi aku apa organisasine perhutani kono. Lah critane Mbak Rin disuruh rewang, rewangi ning kono masak ngono. Jadi besok bagi-bagi takjilnya rencana di desa Kenongrejo ya Pak Di? Iya kan itu ya. Sama yang di sing penak. Loh, nak bagi-bagi takjil yang jelas kan awet duwe sedekah ya untuk siapa saja. Jadi iya maksudnya sing tergantung kue, manut kue yang di menake terus enek wonge lah. Kau nak awet dibagi-bagi nih takjil pas orang enek wonge percuma. Kau mau badir tak? Ya sing sewonge akeh. Ning anu pasar. Ojo nih pasar kan. Kau nih pasar akeh bakul, wae didon bakul malah. Ngedara nih anu. Wah. Yo gak di pusat lah, gak di pusat jajanan. Pasar kan pusat jajanan. Pengennya. Pengennya uang apa? Malah. Kau ngarep tuku takjil es malah mbok kei terus mulai naik. Terus mulai naik terus piye? Padu di uang loh. Nengar neng di nengat 31 ya Kenongrejo. Ya soalnya terserah. Kau yang kena. Awakmu desa ngono ya engko tak antren neng kono ngono. Soale aku wis dikek iki jodhe mbien sok neng kek wong penonton iki anu dikek anu di aku arep transfer nggo kegiatane YouTuber Kenongrejo bagi-bagi takjil. Berarti cacah mbok jak kabeh untuk bagi-bagi. Yo nek sing gelem monggo melu ayo. Kok sing gelem lah tanpa kowe gak ngaken ya apa gelem gak. Dadi kapan ku dihubungi kabeh. Nek sing gelem ayo monggo nang iki kudu. Iku sanggon apa perang-perang gon? Sanggon. Sanggon kok. Maksudnya nggon piye iki? Maksudnya lokasine lho sing didumi takjil lho. Sak awake di mandek. Mandek kok engko manut Pak Didi nek pengen muter saloke diputerno ben nggo konten ora apa-apa. Ngono. Ya sore. Ora plosok-plosok lho Pak Di. Karandum konten. Ya kan kemarin kuwi rencanamu kan jire arep nang desa Kebonduran sing desa terpencil kuwi. Lah berhubung iki arep nang Rejo ajane tapi. Lah lu nak kabeh di Corona yo ora masalah nak untuk sementara neng RT 31 kok yo ora masalah karek kowe yang jelas. Kau tidak komen lagi, ngono ya. Neng desa terpencil apa neng Kenongrejo tapi desa terpencil itu jik bagian dari desa Kenongrejo. Neng tengah hutan lo. Dusun ya corona ya pak. Dusun. Jarak berapa kira-kira karo desa Kenongrejo? 10 kilo. Patakmu 10 kilo enak. Untuk musuh kowe. Sulo. Wah, gedak. Wangkur Telagan Bulu kuwi lho 2 kilo. Lah ngalore ki pira? Ya adoh kaya ngono. Lah ning Bulu ya, kala Triban. Meskipun liwat Triban ya adoh ki akeh kilo. Oh kene dong rebus kene 3 kilo 4 kilo lho. Wis minta masukan nggo karo teman-teman ya sing nonton enake ning Desa Kenongrejo apa ning Dusun Kenongrejo kuwi sing terpencil kuwi sing jarang dijamah panganan-panganan kuwi. Iku langsung gua upload toh? Bengi iki. Sore. Iya diupload toh. Yo, pokoke kan jek sesuk ta wae dhewe. Yo jek sesuk. Pokoke njaluk rekomendasi enake ning ndi cantumkan di kolom komentar gitu. Ngono ya. Wis lur, iki aku arep nggone menthuki Mbak Rin, penake takjil apa? Eh, Pak Dik.
Ayo wis, ngene bos ya. Lu tunggu nak pas neng lokasi kono bos. Nah, kita bertiga mencari apa lho? Cari kebel dan dari ini OTW. Ini Pak, ini Pak Tony. Orang OTW mencari cacai. OTW bos. Wis nyalip Anggun, wis nyalip Piti, wis nyalip Rofi iki jenenge ne. Nek liwat ning arepe Anggun ini, kula nuwun Mas Gorat liwat. Kono kuwi aja mati. Ora ngomong. Kaya lele YouTuber anakan wis gaya. Cara pian manungsa dicemek domlare rong pepek. Ora oleh lan sombong ora oleh. Sombong iku kanu. Ya Allah. Nek tak cakot kuping ngono piye wong? Iya mae. Oh, kilo mae. Memang ini langsung set. Wis langsung soteng go. Ki ngene lek mantri kilo kayune didol lur. Nek pengen golek meja. Piro ngono rek? Ya ngono ana anak hargane cocok kok. Wede. Mano. Wih, yo iki pitik Jawa tok kowe. Masak arep nono ki lho. Masake opo Mbak Rin? Iki apa ngiki lho. Bae, yo iki nggo sok apa nih? Yo iki engko bubur engko sore. Iki jam piro to? 4:30. Wis adane. Wis apan? Adan masak. Wis enak ki dong kates iki yo. Yo, sing dong kates terus sitokne sayur lodeh. Iki madein Rin lho, Bro. Sik sik aku etung-etung. Mbak Rin. Napa wong akeh iki kok diitungi? Sangane. Kasih rayuan dong. Bare iki gak krungu bojomu rayu iki. Parayu iki lho. Biasa to. Gihnya to. Wis gak karo sapal iki lho. Nyapa? Akhir aku yang ngono kuwi. Besok vlog apa ya? Aku sapal iki. Sapa lho ya? Tahu buat jebecek ora Mbak Rin? Lu tahu glut. Mau tahu. Nganggo es darbe. Wede. Wae iki cara anu set pocokan ning panggilan. Ning kene ya masak opo? Masak. Piye Mbak Rin enake opo? Kola. Yo tarikmu. Soale aku wis pesen ngono gorengan. Gorengane ngene sapa? Sampeyan kolake ae nggon Depi. Aku kolak karo opo? Kolak tok opo? Kolak tok lembu. Mbok isi opo jajanmu sok kolak karo gorengan tok? Yo ndak opo to takjili. Ngono lho. Pesen kolak 700.000 aku. Ditong sik. Sampe marane gendulan bumbul lah. Sampan iki. Sesuk, sesuk iso ora, Rek? Iso. Tenan? Iso. Ditong sik. Iki kolake apa jareke? Telo gedang. Apa Pak Dik? Walu. Wis karepe sampean. Gedang yo kenek ben manis. Biasan. Biasan kan berbuka dengan yang manis-manis to. Wis karepmu mbok gekno pira? Pokoke duwite sak mono ngono. Tak pasrahno sampean. Gitu. Iku adine apa plastik apa sih? Pokoke we golek bati dhewe ngono ae. Kap. Awak gelas ke lho. Apa plastik ae Mbak Rin ben ora numplek-numplek. Enggak ngerti ngene kan kudu duwe alat sing ngene ae to. Tah malah. Heeh. Buta. Bundel ya lho. Plastike aman, safety. Soalnya gak numplek-numplek. Oke, Bro. Iya berarti kolak sidane. Kolak ya. Ya kolak maksud karo opo? Ngono karo aku sing sok geneng negonku sari kok. Karep sampean pokoke duwite enake sakmono aku wis. Nek kok maksude didadek sitok apa ora ngono lho gorengan iki po di. Gampang kok. Gorengan kok ono. Heeh. Depi. Heeh. Yo tak pesen Depi yo. Iku dhewe lak geneng kolak karo opo ngono ya? Karo awakmu. Sekarepmu. Pokoke duwite sakmono wis penak-penakan aku kuwi. Loh, enak ki harus banget no. Dong kates iki. Kates ya ta. Nek nek sego ya, Pak Dik. Nemen to iki tok karo sego. Alah mangane mulu. Ning arep pawon ngono alah. Ajane godhong e yo. Yo karep bayangno. Heeh. Lah iki maksud aku ki nggih 100 bungkus. Pokone panggang ngene iki. Wis wisuk ben lah bar bodo kita makan-makan di hutan, Pak Dik. Yo. Tetep to. Tetep no. Lah iki kan ade kesulitan nggih konten makan-makan kan karena puasa to. Awan barang yo aku saiki metu sore terus ya. Bowet. Sore ndek bunyi randhe konten aku kagak ya.
Lah piye to kok ra gawe iki? Lah aku ngurusi wong pegatan barang. Iki sayur lode. Iki anu bubure Pak Mandor. Mandor apa? Perhutani. Kumpulan perhutani, Bro. Pak Didi dijak, Bang. Agak dijak melok to. Ora dijak teko dhewe. Kok ngetut dhuwure to malah kene Arjun Sing. Ning wis ngetut ceker ning teko-teko. Ngono lho. Orang sih mobil S itu kok edak S gitu. Kuat, keras. Enak ke manuver. Mbak buka rumah makan aja Mbak Rin. Ye. Bakul, wis keren toh. Lahane pom rumah makan iki nak pinggir jalan pantura iku kudu nduwe lahan parkir ombo di pekarangan. Lah nak kur ning saiki gak bakal tepo ngono ketara. Moning. Lagi undure kok diso. Ana duwe lemah ombo ning pinggire jalan pantura tetep tepong. Buka ya. Gambar ta ngono kuwi. Tapi duwe sampai rencana. Yo rencana duwe cuman yo kuwi lokasi sing gak enak. Pertama buka no ning tengah alas e yo. Yo. Memulai wih. Dari kecil mono nek iso deng kuwi ngeri. Masakan wis masane ki apa-apa wis masuk wis bos wis ngono wae vlog hari ini tentang apa wingi pesene ya pesen takjil ning gone Mbak Rin ngono to wis dadi ndum ya anu ndum lalu jolali enake andum ning dino to antum kan di kolom komentar Pak Di. Benduren apa ning nongo ngono wis. Minta masukan ke teman-teman lho. Nek aku pengen iki ning benduren sih sakjane. Lho, ketoke anu iki. Nggih, anu ngene kok. Ora soalé kono yo adol, jarang terjangkau. Heeh. Paling enake mbulu ngene iki to, jalur tengah alas. Nek di desa mah apik ngono lho. Gitu. Karku tak ning pasar telaga ne berarti. Sawenane bakul-bakul. Bareng nampang wae piye ning pasar iki. Eh wes Padi. Oke bos, wes ngono wae bos. Ketakutan adalah ketidaktahuan. Sikat.